Pak njaluk gak kopi, Pak? Kopi? Nah. Aku nembak bareng ngopi nembe. Oh. Iki kae sih, Pak. Pak liburan sekolah bocah. Paham aku iki paling Pak ngomong masalah liburan sekolah. Pak ngerayu-ngerayu terus awake dhewe liburan sekolah kon jalan-jalan kuwi kan? Iya. Apa jalan-jalan, Pak? Pak jalan-jalan rindi sing Pak tak. Yo ring pantai apa ring kolam renang apa nih pegunungan apa sih Pak sing adem Lah Pak opo ya bocah-bocah ben iso renang kok kayak kan panjaluk renang ning sing karepe bocah-bocah apa karepmu ya aku barang Pak pengen liburan maksudnya ki ya alah bu ngecai duit liburan liburan mana-mana duitnya mending untuk beras wong untuk popok kalau wong liburan kaya kowe wong paling wis bayar awake dhewe riwari yo saya buat wektu urung dhuwur ora panase jemetet to iki. Lah kok wis jemetet. Tambah ireng aku gak. Harga mah. Lah nek mangkat isuk kaya Pak bar subuh ben ora panas. Ya mangkat esuk bar subuh paring pantai paring kolam renang kuwi. Lah engko Bali ini kan mesti awan. Mau kepanasan nang jalan. Ora. Ya lah tapi angger ngomah. Lah tapi pengen jalan-jalan sih Pak. Ora susah. Ora pernah lunga-lunga. Jalan-jalan ki ora penting menurut iki. Jalan kecuali wong jalan-jalan ki Bu tak elek ya. Kadang wong ki jalan-jalan kan mungkin hilang stres. Iya. Hilang stres kan? Nah. Wis stres terus mek hilang stresmu. Iya. Ya ngono kuwi dhewe aku ora stres kok. Angger ngomah. Lah aku mah bonceng karo sapa? Ya ngono karepe numpak becak wong pelaku karep-karep. Kita ngilangi stres lah wong aku ora stres ya aku angger ngomah. Lah sampe di stres-stres ke apa sih? Udah stres ke wong ora stres ora konsentrasi. Sampeyan ki tah ora maning-man tapi medhit. Alah wong pengin loro hiburan ki ora perlu kudu ngetokke duit adoh-adoh. Misalkan pengin kolam renang, pengin ngelangi ngono kan. Ya kowe kira mikir wong awakmu sak geden-geden iki ndelup, lelep apa ora malah kiloko. Wong kolam renang ki wong sing langsing-langsing, ngono sing bangkeane kok piye. Lah wong ki mleber ngono nyebung. Ini mutah menjobo kabeh sat ngono. Kendul. Makan aku tak ngendangi bocah tok, Pak. Alah ngendangi bocah apa wong bocah nembe takoki ngomongi. Pak liburan ini le angger ngemah bae Pak, ndelok TV. Ora ah. Aku wetok sing paling sing liburan lho. Lah ben kaya liyane sih Pak kae Pak do liburan. Koncoku kae jarene wis Pak ono planning ring Dieng apa gelo ora pengen. Lah iki kancamu do stres. Wong stres kuwi. Kowe mangsamu wong stres terus jalan-jalan ngono ki. Bali kan ngemah ora stres. Yo tambah stres ditentek. Ya tapi kan maksudnya pas nanggon pariwisata ini kan bahagia Pak. Halo bahagianya sementara. Ora seneng aku nggak suka. Bahagia iki selamanya. Bahagia sementara ngopo. Nah, aku ngene iki ora mikiri hal-hal sing penting awake warasan, beras ono, lawuh ono, udut ono, kopi ono. Pisan po Pak, pisan seumur hidup wis pisan po. Lah wis penyen kowe tujuane pengen renang kan ra kuduren kolam renang, Bu. Kowe iki njukuk bak ngiseni banyu kuwi kum-kum kono ngetakaki nganu apa? Pengotanah. Lah kan nyentak dangan biang ana apa ya? Ora apa-apa. Si Pak, ya si Pak. Alah ora. Ora ono duit. Ya aku dipaksa-paksa ki kok giye ora ono duit Pak liburan kok mangka hari njuk utangan Bang tongol ngono. Lah kan kena disauri. Sauri wandas yo kemeng kabeh. Diutang ngono ki wandare nandas ora benjut. Ini ndiku nang ngarep si Pak Udut kok iki. Rene mlebu omah bleng. Rumah saya sih Pak kayak bocah-bocah masuk ora dijak jalan-jalan. Justru nek tak jalan-jalan berarti aku ora melas. Masalah aku dadi bocah tuman. Lah ora tahu sih Pak iki pisan otok piye. Ya lah ora usah. Wong hiburan bocah cilik iki iso diapusi Bu. Maksud ora kudu metu gedhe akeh. Idolane apa kowe ini sing watu sing kreasi nang omah gawe apa kemah-kemahan diajari apa kaya masak-masakan nganggo mainan ngono ki kreasi ngono ki liburan bocah sekolah tapi pikirane iso cerdas jadi ngerti oh omah ki kaya piye. Lah aku niki stres Pak nang omah ki weruh sampean terus. Ya wis stres dhewe yo. Oh wis stres dhewe yo. Oh apa kon? Hah? Ayo apa ah? Wong salahmu dhewe yo. Wong nek dijalukan ngacet to. Bahas liyane. Ring pantai ring pendekan kayak kono Batam. Kowe kegulung ngombak nek menurut iki. Pantai ki kudu gulung gudune. Ora dolanan pasir apa wis? Dolanan pasir oto. Dolanan pasir kae. Nggon kasih tomang.
Sing bangun. Lah kan diku sak timba kok berarti ora buram ngono ki ya kena kok. Lah kayak kucing ya. Oh, ora apa-apa tak sortir. Yo orang pipa orang kali-kali pedekan kono. Astagfirullahaladzim kok iso buta. Ya Kayak Pak Allah. kali nggon kesi ngendi kono ki arane ki nggon Sopo dan sean? sari kesi apa sih sing lurus kesi apik kan kali yo nyempil. Center kae. Kekundung. Kowe ki jemplung nek liyane ki langsing-langsing, Bu. Jadi seor munggah iso. Kowe ngluru tekan pintu mampet pintu. Iya, Kowe nglundung nek ana pintune kan, mampet pintu. Banyune kepek kono, dan tari benjir. Koro-koro kowe.